Ya semulane, ya semacam-macam ulama itu macam-macam. Ya sekian anut sing umum, sing penting ora ruwet. Ya tapi wau as-shalat khairun maudu'un, asal sholat itu mesti nopo apik. Ya asal sholat itu mesti nopo apik. Soal kaifiyah macam-macam. Nah, sing terakhir, sing masalah kaifiyah yang enggak diterima. Apakah boleh witir hanya satu rakaat? Jawabnya sama Syafi'i, naam, boleh witir hanya satu rakaat. Katus kula piye mbak barisa seringnya witir namung sak rakaat. Yo ora ono dase, ora ono gurine sak rakaat fakot. Iku witir sejati, paham? Witir napa sejati. Pak, mergo ora nganggo telung rakaat yang dua kan masalah kan? Ono nyicil napa? Nyicil napa? Witir. Jadi kalau tak akali Gus kenapa nak witir sitok? Lah aku nganggo witir model piye wae ketoke ora sejati, sejati gak? Witir napa sitok? Dewi Sayyidina Utsman niku sak urip-uripe sahabat terkenal. Niku mboten nate witir luwih kok sitok iki sak rokatok. Tapi aja takok sing diwaca Quran khatam. Lah iku perkara. Dadi sak rakaat tapi sing diwaca Quran apa? Khatam. Dadi au tarabi rakaatin khatama fihal Quran. Dadi sak rakaat tapi khatam Quran. Iku sinten Sayyidina sinten Utsman. Alasan Imam Syafi'i Nabi tau witir nganggo telung rakaat. Cara Imam Syafi'i iku gak mungkin sing witir tetep sing nguri sitok. Mergo sing loro tetep salatun mustaqillatun, salat sing sendiri. Mulane mulai saniki sampean nak mulai sholu sunatan minal witir rakaataini jam'a ya wis pokoke salatu jami'a ya. La haula wala quwata illa rabbah billah. Lah kok nak imame sholli sunatan minal witir rakaataini sing wis muni sak muni-muni mumam wis pokoke aku saiki salat. Karena aneh, secara fikih aneh, bagaimana mungkin sholat yang sudah disalami ya punya status kan? Sholat saya gantung, sholat setelahnya. Lalu gunanya salam menutup itu apa? Masa minta assalamualaikum sementara Gusti ini masih ada. Wes disalami, mau mau kayak ngentut ya sholat sah, mau mau auratnya kebuka, ya sah. Mereka wes bar. Paham ya? Jadi sholat itu raiso. Jadi mulanya jadi kontroversi. Tapi ya apa? Bantah-bantahan sholat ya apa? Bantah-bantahan barang apa? Jadi bangkit bantah-bantahan iki ayundi malah perkoro kan? Malah mari fitnah. Ya, ada bantah-bantahan perkoro nopo sholat. Hmm.